Coba co di spoti nganggo sumber laras irung Petruk dados co. Wih, iki kanca-kanca irung Petruk ta? Heeh. Iya. Dasare sing nibot Mas Aji saka Senorijo. Luar biasa. Iki campur sari oke, dangdut yo oke. Wah, entuke ngorjen wis adol omah loro. Kok iso iki lho? Maksud tuku omah loro. Oleh kaya ngorjen nggo tumbas omah loro, kaya ngono. Sinta kok saiki tambah ayu. Biyen salahe ora sida. Mbok. Umpama sida aku yo getun. Kok iso? Nanti bojo dek merongos. Ayo kono. Aku ki gak merongos. Lah ngene kok gak merongos apa gak ngilo to, Mas? Lho aku ki ora merongos ta, terakhir rahiku sing kemunduran. Rai kok kemunduran. Lane awakmu ndi bojo merongos ki jane bejo. Awakmu ora bakal kangelan ya ora metu duit. Lho kok iso ngono, Mas? Lah apa meneh wayaran dengan ngreceh ngene iki kan nek ndi bojo merongos untune dawa kaya Tak nggo apa ndi bojo merongos? Lho sawah ombo, Tegal ombo kene ora oman luku, ora oman garu, nek ora oman jonder lho aku mbok kurepno iso dadi larian kok. Kurepno terus diseret ngono. Masar. Multifungsi. Untune kena nggo. Lah, gek umpama kowe buah, kowe becekan ngono kae. Iki kae lakna sawah tak jajale piye, Mas? Tak jajale kurepno kono tak geret. Alah momong kok aku mesti mbok jajal aku mbok kon garu sawahmu ngono. Kok sawahku ya sawahe kono kok sawahku. Lha piye wong sing nganggo praktek kono kok ya sawahku wis tak dol. Ndak iya kok ya kena di bojo elek ki bersyukur. Kok bersyukur piye to di bojo elek kok bersyukur umume nggih Bu nggih di bojo elek ya nelongso. Kae tanggaku ngerti ora sing wedok ayu sing lanang ayu lunga resik. Sing wedok ayu sing lanang ayu sing ngomong sing genah iki kok. Sing lanang ganteng sing wedok ayu. Ke resepsi motor langsung ilang. Lho kok ilang? Lah wong loro do mlebu mangan kabeh montore colong wong. Lah kene di bojo elek. Kok enek sing nunggoni ngono. Lah nek bojo elek genah kowe engko mangan aku nunggoni motor karo ganti oli ngono. Sucak-ucak Sepedae aman yo, Jo. Sepedae aman ora ilang. Ora ngarah di tur lan nek di bojo elek iki ora ngarah duwe utang, terbebas dari utang Pak Dalam. Kok iso? Lah piye angger foto dipoto bank utang gak di ACC sing lanang elik. Berarti ku ya ora bank BCA ya. BCA. Bank Tono iku seneng kowe ya. Mas, umume wong lanang nek pedaan ki lak bagus ngono. Iki kok dadi kaya mayit. Lah iya kok malah pucet to. Aku kok kaya piye ngono. Raine iki lho ning kene Mas, raine lah. Wong aku terai kero kok ta. Kero kok milih. Timbangane ana pilihan wong loro kok. Lah moh ketok ape seneng aku neh saiki. Lah. Ora ya Mas, ora kaya ngono aku minta maaf ya sebab biyen nggih biyen. Saiki aku uripku teles arek kowe ra balik aku. Kok urip kok teles? Ndek ben mbok sia-sia. Ora kaya ngono ndek biyen kan simbahe sing kleru ngitung nek saiki nek jane atiku ngono ya sik sir. Mbahmu pe tak pateni kowe lho. Kok dipateni karo wong tuwa iki sing sopan. Mbahmu lho. Lah piye yo awak dhewe jarak buntu, kowe tak kon bolongi dhewe yo emoh. Lah iya ora ngono lek aku jane kae yo asline ki sing tak tuju ku malah ora kowe. Sapa? Mbokmu. Lho kok mbokku? Kualat lho Mas, pacarane karo aku mosok sing dirabi mbokne. Lah karepmu kowe tak dadekno anak angkat-angkat tok Anak angkat, anak angkat iki kok kon nguli. Kok malah aku jodhokno awakmu. Ning biyen yo biyen. Saiki ya Mas. Awak dhewe saiki sedo genahe. Aku sing urung genah aku. Sampeyan wis genah ngono kok tumpakane wis saiki Pajero. Mbok kandak-kandak. Ngerti ngono aku guweten ora rabi sampean kae Mas. Lah iya Mas. kandak. Kae iki utang ta wis lunas? Alah bendina lho tak gawe sing. Takeh kok bonggo. Mulak bangga kok Iya bangga. Huruf itu ada yang harus A, harus O, peh wong Jawa iku ora O kabeh. Ngono ya Mas. Contone kaya 20 iku O. 20. O lah O.
Suwidak iku A, lha nek mbok genti O ya suwedok. Ngono ya kudune A ya A O ya O. Nah iya, mulane Tergantung kebutuhane. nganggo ilmu angele nek durung ketemu. Oh ngono. Iya. Contone. Ilmu 12 dikurangi 26 pira? Ya ora kena 12 kok dikurangi 26 ya min hasile. Iya, lah men nek lunga ya ora entuk blas. Kaya bengi iki mesti. Panjere wis bontekno mesti. Oh, seutuh. Oh, saya utuh. Aku dhewe sing entek berarti iki. Alah utre potonganmu kuwi mulane tak penging saiki di perkumpulan anyar malah ora di dhuwit. Kumpulan apa toh aku wis gak melu saiki. Sumpah aku dinane roke Rebu bayar bang mekar. Agene. Lah aku ketua ya, Mas. Kaya wong arek aneh-aneh mbok disyukuri wong ngene iki mantuk kowe entuk sangu. wong kumpulan yang ngapal Utang iku Pancasila. kudune ngukur kekuatan. Ngono ya, Mas? Kekuatane 1000, 2000 ora kaya kowe. Aku piye? Ora kuwan seminggu paling ya 700 untuk mutang 1 juta. Min 300. Kaya tanggoku ka lho nyarutang singkat langsung lunas. Lho kok singkat luwes tegese kayane akeh. Nah ya ora. Lah terus. Bayari wonge, Mbak. Iya toh, jane? Bayari wonge langsung lunas. Oh ngono nggih. Awak dhewe iki sowane ndi to, Mas? Teng daleme Bapak sinten? Sugiyanto. Bapak Sugiyanto. Bapak Nggih. Sugiyanto. Elingku ning kene mau Mbak Ugi tok. Endi Mbak Ugi mau? Mbak Ugi lho. Mbak Sugiyarti. Lah nggih, Mbak Sugiyarti niku nama terkenalnya Mbak Ugi. Oh, Ya, nama nggih. bekene. Kok kenal to ta? Dalem? Kok kenal? Kenal kok iki buah kok ora kenal. Iya. Lho kanca wae. Putrane niku Mbak Mita niku kanca rencang. Lah sing ditetak niku Dik Danur to. Nggih. Dik Danur niku cilikane sing ngomong aku, Mas. Masa Tenan, zaman biyen iki sing ngomong aku, zaman Mbak Ugi lunga pasar iki awakmu iso ngomong cah cilik ta? Iso. Alah lah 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 lah. Umpama sampean Danur. Janur mamane. Iya, aku Mbak Ugi. Mbak aku pengen pentol. Engko mundut ya Le Danur tek merongos ya. Ora apa-apa. Dan pengen pentol. Ora usah kaya ngono malah kaya parut. Dari ngomong cah cilik. Ayo aja nangis buke tindak pasar ya Le. Pengen pentol kok mundut ya sayang ya. Ngatur nuwun. Aku tau lengi tumbas pentol pengen pipis. Pipis ning kamar mandi kan tak terke pipis ning kamar mandi kok pipis dhewe ya Le ya. Emma. Malah Mbak Ugi anak-anak ngene ora diindrin to. Kok kaya tikus mambu batang. Aku menek pipis emma. Lho nek pipis tak terne ning jeding ning kamar mandi kono kok tak ngetno dodoan. Atokku lerekane angil. Lah terus kon ngapa? Benakno. Ya ampun, masa wis gedhe ora iso pipis. Ora iso dilerekno pengen pipis ngompol lho aku engko. Iki piye? Gak pempesan. Ora usah pempes iki kae. Iya. Iki piye Bocah coba? zaman kuno kok. Ayo kowe ngaku-ngaku tau ngomong kok aku pengen pipis Aku lerekane piye? angil. Oke aku ngomong daru gak sah pipis kok. Ora saiki dipipis. Ayo benakno lerekane angil. Ya Mbak Sinta tak kandakno buke lho, tak kandakno buke lho. Pipis dhewe ya, le pipis dhewe biasane kae wingi ya pipis dhewe kok ndak njaluk benakne lerekan Iya, barang. aku kok pipis dhewe lerekane benakno. Iku katoke ora enek lerekane ya. Ana. Endi sing endi? Iki angel. Ana aku kudu pimpin. Bongko ya ben. Gila aku. Terae ngono, kok nek wis roh dadi ora ayo pipis. Wong edan. Tak cilik kok bisa. Pipis dhewe le, nek cah gedhe iki wis menas saiki Danur wis bar sunat to, kudune pipis dhewe ora pareng ditir karo Mbak Yu ngono. Bedane wis bar sunat. Wis bar sunat. Mbak Sinta, Apa? benakno iki ucul perbane. Zaman saiki wis ora nggo perban, nganggone kathok khusus. Oh iya, katok khusus lerekane angil. Kathok khusus ora enek lerekane, bentuke iki langsung mluntu ngono kae lho. Ya, nek ngono benakno angil. Nyenggol. Benakno. Jar, iki momong ta apa kok ora? Ngomong, ki kelik nek kemenyek le, Mas. Wong lanang kutik ganteng. Ini ki nek nang kafe bayar lho, Mas. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Mosok sinden mbok kon ngene kan ya ora pantes. Ora pantes ya kaya ngono, kudune Ya, biasa, lon-lon. lon-lon. Nggih. Mosok tersomongan karo sinden ngene iku ya ora Ngene. pantes. Ora pareng ya kaya ngono ya, Mas. Sing arjen ngidang itu kepengin. Wis gocong nasib pemi pasrah, iki kalah nasib kok iso. Kene kalah rupa ning menang nasib kok ya, Mas. Iya, ngasam ngene kira modal piye.
Ngono anggere aku ngrangkul sinten nek Ora usah ngidang-udung ngene iki maju langkon nek bar ya totalan romansamu. masamu.